Gawani kentongan. Lah iki watu gase enak dhewe. Nyapa kok nggo gawa? Lah ora enak wong belas kok nek mikir. Iya nek iya tok lho. Lah kecang manusa. Wayah syuting blonjo. Bareng ngono golek-golekan. Lah piye nduwe dhuwit kepiye ke blonjo kok mangsamu. Iki wis bengi. Ayo dhewe nggugah wong sahur. Nyapa wong sahur digugah? Lho kuwi lho bendang nindakne poso ki lah biasane nak saiki polisi Madiun ki. Wah, ben-bengi tok tok tok. Ning ora nek nadane belas. Lah kok iso? Lah ya gugae wong sahur aku ya ngono melok mlaku-mlaku. Gugae nganggo apa? Heh? Gugae nganggo apa? Nganggo pacul. Jadi ini wong anu dipacul sih. Loro kabeh iku malan. Ya ampun Mas Yudo, gugae ya gak ngangge kentongan. Sahur, sahur. Kentongane saka apa? Saka semen. Lagu anu lak malah kaya ya saka pring. Yeh, kok iki jane? Lah aku tanah ora ngerti lho. Ya saka pring, pring di ngene iki lho dikrowaki lho, ngene iki lho. Lah krowaki nganggo apa? Heh, untu. Ya pokrek kabeh untune. Jerene untune mbokmu sing dingge. Ya ngangge lading, ngangge anu. Oh, nganggo peso. Peso. Nganggo musik. Ya nggih musik ora apa-apa. Ayo nggih musik ya. Gugah sahur. Kalau kalau ben disoting teh muacak bagus-bagus kaya. Ya. Ya. Ya nganggo nada tapi. Nadane ya apa? Na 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 na. Na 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 na. Ya lagu ne Pak Sakirun. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Na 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 na. Na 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 na. Anu anu digawe digawe kosidahan. Nek kosidahan piye? Pertama piye? Model religi. Na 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 enak ta? Dari ngono ya? Kasidah. Kasidah. Awak dhewe kan termasuk rombongan nasi dari ya? Nasi dari ayo bedo. Masuk lanang ke enak? Ora enak. Yo rebana. Rebana. Aku yang ngasih pertanyaan, kowe sing jawab. Oke. Mulai. Iki yo apa cil? Aku yo ora ngerti. Iki yo apa cil? Aku yo ora weruh. Menyang pare tuku temu lawak nonton CTV ono ngetoprak terus ya apa cil ati jamin ngakak tenang dhewe iki cerdas ya saya cerdas tenan lek ini ono pertanyaan. Iki yo apa cil? Aku yo ora ngerti. Terus yo apa cil? Aku yo ora weruh. Ning Surabaya lewat Mojokerto. Wulan poso ayo nglebur dosa. Terus yo apa cil? Mesti munggah suwarga. Pincel, kok iso kaya ngono? Lah iya betul aku kok iso. Ya bisa dong. Kita gitu loh. Iki ya apa cil? Gua seluruh ae to kok ya. Jarimu cerdas. Mbongi urung blong. Urang siji. Kok wong ning omahe do ngenteni lho nggone nang ndi? Nggone kok entek kok ndi? Ditenteni. Iki ya apa cil? Aku ya ora ngerti. Malah mati.
Iki ya apa cel? Aku ya ora weruh. Nang Medion terkenal dongkrek. Aku keton duwe bojo tuwek. Terus ya apa cel? Tak cipok mate. Iki lho sing dinteni yo. Mangkamu kuwi lak lagune sing sing lawas saiki lagune Wali barang enak. Wali. Lho, sing piye? Sing jelas. Sing kelo sing apa kae sing apa gitu. Dudu sing saiki. Nah. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu sinten-enteng badhe siap monggo sahur. Poso malang gugah sahur. Oh, sing lagune Wali sing ora ngerti lagu Wali. Alah. Bangun itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, sikile kupak kentuk mlebu. Duduk malah apa? Lagune iki sing api-api. Sing tomat kuwi to. Tomat. Tobat maksiat. Lha iki disambel. Tomat iki lagu ya, Nyok. Oh, maksudnya apa? Tomat. Tobat maksiat. Apa iso? Gak, iki lho iso. Heh. Iso sapa? Kowe. Sing ngomong sapa? Oh. Iki lho sing iso. Aku. Sopo sini sama? Ya kudu iso. Cah telu kudu iso. Kudu iso. Ingat no. Ingat. Lah najene dhuwur ya ingat. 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 Keduren. Ingat. Ingat mati. Lah keng lokoren kuwi kok. Sing sedengan sedengan. Im. Im. Sa. Ingat ingat. Ingat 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 ingat. Ya blak-balik. Lah piye ta? Ingat matane lho. Jane iso apa ora to? Aku gak iso lagu kuwi lha. Nek kowe kepengin iso, serahno sing iso nyanyi. Ya, sapa iki? Heh? Sapa? Iki lho. Lho, enek to sing iso nyanyi. Enek sing iso nyanyi. Oh, oke to pacarku deh. Pacarmu sapa? Pacarmu modelmu yo garangan. Lho aku duwe pacar lagi aku marani dheke rene. Lho, potonganmu koyo ngono pacar duwe pacar kon. Aduh, iku sandalku. Dudu iki sandalku. Coba iki pacarku. Lho, aduh iki sandalku. Jane bakul sandal ndi? Merke lo Sefi lo wek iki tapi iki kok aku dikei pacarku. Sopo pacar sandalku iku ilang berarti. Ono sing PDKT ambek aku jenenge Percil. Lho, eh rumana lo cah lo. Lho, cah-cah syuting lo rumana. Lho iki, aku kok dikei iki lo. Mosok to, Dok? Eh, mosok. Lah mosok Percil. Kang Mas. Apa sih? Iki lho, sing sampean ke ikan mau dia iki dek sandal ke awakmu. Loro, lho iya ya. Dek ngenane ta? Kapan kira? Joko tak tuku. Tuku. Joko tak tuku. Tuku. Ngaku ae sih, ngaku ae. Aku kok gak ono ayo. Tuku ning online-online. Gak iki sok ewek lho kok. Iki lho. Aku ki nukone yangku. Gak sik ta. Masa kamu tidak tahu sih? Sito, sabar. Oh, iki lho aku mari pipis gara tak siram iki ana iki bau edo ambun ta podo iki. Mbak Sefi, sabar. Iki kan ulan poso, sabar. Sito jan iki poso diber wong wedok-wedok iki mau jane traweh ning ndi? Traweh ning ndi? Aku traweh ning sing pojokan. Lho, ning anu musala iki. Poso ra bareng aku iki lho traweh ning ndi kowe mau? Aku sing sik kono, sing sik. Lah kene kono lho Yunan. Kene kidul lho. Aku sore tok ning kidul terus sorene ngalih meh. Kok iso ngulah ngalih trawe. Trawe ngulah ngalih. Lho, trawe kudune mubeng. Ya saya. Lah kok sok kowe mulai di sini ngapa? Ngapa? Lho, lalah mulai keri. Mulai keri kancane akeh malah ra penak. Malu wong sing dhisik kuwi entuke akeh. Malu wong sing dhisik kuwi. Lho, aku wong sing dhisik. Tumindak apa kowe? Heh? Lho, tumindak apa? Traweh waktu minta apa ya kok gawani anu mbok gawani napa nggo blonjo blonjo mas lu mesti traweh blonjo los mas lu tapi lo yo mas panjenengane ku aku ki traweh nek iki jelas sandale iki lho dolan lho pas lho oh dinggo pas lho romansamu heh ning omah enek cah papa cilik-cilik lho aku mulai traweh. Mulai terawih jane iki Mas. Dudune iki lho. Kowe ngaku wae jane iki wulan poso. Aja sok goro. Aku nak apa kuwi jenenge ndek kenane lak terawih.
Ya. Aku ki traweh kok iso. Masalahe ngene lho, aku iso kudu iki sandalku ya ilang. Sandalmu ya ilang. Traweh iki mulai sing saya ya iki. Kok ngono to? Aku mulai terakhir kae. Sandalku dhewe ya ilang. Berarti ora liyo, sing jimut tetep iki. Lho. Kok iso dudu iki? Kowe ilang, kowe ilang. Ilang. Lah kok mlipatmu blawur, aku sandalan ora? Aku dhewe ya ilang kok. Ayo pokoke ya. Lah apa bungkusan ya, Pak? Lho iki ngono. Anu apa ki sepatu? Anu apa? Ayo. Iki blonjo iki aku. Blonjo. Percaya. Ya blonjo sandal. Ya. Hei, ayo. Bablak kaya apa? Kaya apa? Bukan. Apa ki? Coba. Blonjo empal, empal. Empal. Ayo. Apa? Bukan. Buka. Jurone empal. Buka. Buka. Poso-poso kudu sing jujur. Lho, kan? Lho. Lah iki. Lho, iki lak sandalku. Iki sandalku kowe iki. Lho, lha iki lho. Lah kono wis siji. Lho, iki sandalmu dhewe. Sandalku iki. Wah, lha iki mosok sandalku kuning ngene rek. Iki jelas gonku iki ketara iku. Ana tulisane iki lho. Sopo? Sadinu. Padha. Lha iki ana tulisane lho. Apa? Mejol. Iki ana tulisane mari nyolong. Aku biar. Ayo, kowe jelas ndi nek? Oh, wes kuwi tok iki paling. Ya mesti enek. Wes enek. Sumpah aku entukku iki ning omah lho enek rong dus. Anu sing dhisik-dhisik taun dhisik gak payu. Pantes. Lah gak karep mulih dhisik. Lah kuwi ya ro dhewe nek aku iki ora megawe. Kuwi aja tumindak olong awake dhewe iki sak perguruan kok malah nyolong sandal ora entuk. Perguruan ya perguruan ning terus piye nek kahanan koyo ngene iki ora nduwe dhuwit. Perekonomian melemah. Ya mergae kok. Enggak apa mau apa megae. Lho, megae. Lho pengen mergae opo piye? Iya nek. Lho, melu yuda lho. Wis mergae. Melu apa, Mas? Lho, anu no. Ngemis. Ngemis. Mbok andal-andal nih. Maksudnya ngemis yang terhormat. Nyanyi ngemis yang terhormat ki apa? Aku proposal. Awakmu aku proposal to. Iki lan poso kudu tumindak sing apik-apik. Ya Mas Eki. Iki mumpung ning kene enek Mbak sing Sarah, sing iso nyanyi Mang. Mbak Sarah. Sarah. Awake dhewe golek hiburan. Hiburan. Ben nah. Nyanyi. Bocah iki piye digelundung-gelundung iki. Sahur. Sing sahur-sahur ben do tangi. Dadi dibur. Gak sahur. Ben sing turu kabeh tangi kabeh. Lah oke, Mbak sini. Tuku ono sendal lho. Siar kecil, siar kecil. Siar nih. Baiklah. Baiklah. Para sahur-sahur sekalian. Ya ampun. Siar nih. Turu kabeh. Baiklah. Baiklah saudara-saudara yang saya hormati maupun yang tidak dihormati. Di sini piye ngono kae? Akan saya tampilkan akan saya tampilkannya penyanyi kagunya aduh ya ampun buat anu saya tampilkan yaitu duo Virgin yang akan menyanyikan lagu Brambang Bawang Tomat tomat lagu tomat ya saksikanlah ayo bareng yuk hey sebelum terlambat, ayo sama-sama kita.
wong ya. Terus nek repe lho. Ingat ingat nyanyi ingat ingat papa ingat ingat mati. Bulan poso iki kudu tumindak sing apik ngenteni sing awake dhewe. Iya. Ini kabeh sing kuat. Rapat, rapat. Heh, ora tumon sandalku sing sisih, rapat. Heh, siap gerak. Rapat, rapat. Iki cara di anu cara di sate ngapik iki tenan iki. Kados napa iki ana sing nonton sing pinter lho ngelokke. Eke grupe kok pekok men. Malah kaya tanduran buntel. Jejer-jejer rapake bloke nge. Slope nang situ. Iki lho. Ora ngono kok kowe rene ndok aja werca elek-elek iki. Ngene. Bocah kaya ngene kok mok wore awor ki ya luwung sing tuwek ngene iki aku sih gampang. Awor iki ngene ya urusane iki ora perkara kowe iki dadi muridku ora. Nggih, sandalku ki lho sing sisik nang ndi. Lah sing semerap nggih sinten? Aku ki tarweh sing musola sing sebelah kono. Nggih, nggih. Ya ta suwi. Sami. Ya ilang. Aku gak tau rono. Niki wae kula nggih ical sandal. Lho nggih. Aku iya. Wah, aku wis aku sumpah gak tahu traweh bareng dhek aku. Musala kono alok. Lah iki nek traweh ning ndi kok ora tau ning padepokan. Anu golek sing nggone sepi-sepi, sing peteng arepane. Jire kowe traweh tanggo sebelah ning kono musala ya renek. Kono renek kowe iki traweh. Tarwehmu ning ndi? Iki ngampe sikilku wingi tak gembok lho. Tak kunci. Lah ngono nek sikilku ilang, sapa sing arep nukokne? Gak sing nuku sikil ki lho sopong, sikile penyakiten lho. Lah iki kok sisih ke ilang ki terus piye? Kowe ngaku wae ya, aja kaya ngono ki poso-poso. Ora sah ngoyo nek arep riyo mau lebaran itu pakai baju baru, sandal baru. Kalau enggak ada ya disyukuri ada yang ada. Kok ndi-ndi wong ngono. Kok sing mendhet, Bapak? Tak percil. Aku lho mbok niki lho, wawane. Aku nobia kok. Jare mas ana rong. Lah timbangane bakulan mercon. Lha kok omahku bledosan piye? Aku kan nyolong sandal kowe nak. Nek ngono kuwi jupuk sandale bapak guru. Iya, nang alasan. Aku nangan ta nangan kowe. Anu keprucut. Alasanmu apa kok iso nyolong sandal? Lah jarene nak dawuhe para ustaz. Aku tau dawuh apa? Lah iki lho, iki lho dhewe sing ngubeng-ngubeng. Dawuh jarene tinggalan barang sing ala, gawanan barang sing becik. Iya ta? Iya. Aku yo budal iki nggawa sandal jepit. Sing elek. Balik nggawa slop. Kak yo pas kuwi. Tembunge dhek enak yo pas ta. Tinggalan barang sing ala, gawan barang sing becik. Iya ta? Aku budal nggawa jepit, balik nggawa slop. Terus ngono kuwi. Seminggu ki rongsak lho. Kowe ngaji nang kene wis pirang taun? Tinggalan barang sing ala, gawanan barang sing becik ki perbuatan yang jelek kamu tinggalkan. Ibadah yang bagus tetap dilanjutkan. Lah, kok ora konotasine terus kowe nggawa sandalmu elek mau ijone apik. Pas kuwi ngantuk ketok ya aku. Katek krungu. Ngajak ke pas ceramah kowe. Nek caramu ngono ya entek sandal sak masjid sak ngalam donya. Lho anjene pikir aku kudu ngono kok. Jadi maling. Lah iki aku maling arepe sapa? Kowe iki ning arepe sapa? Kowe ngomong karo sapa? Kirun. Ijo niku. Anu sapa? Yang guru. Dopo. Bapak guru. Nggih. Sing niki prospek poso lho. Prospek poso tak idoni mlonyo. Enek sing ukurane 39 apa ora? Pokoke ngono kok ngomongi. Nek mboten. Carane ngono kok tinggalin barang sing ala, gawan barang sing apik. Saiki kena apa kok masjid gak dituki TV? Lho, kuwi ngono. Mengganggu kenyamanan ibadah. Jawaban ra positif. Ayo, nyapa masjid ratu ITV. Engko lak nonton TV kabeh gak sido sembahyang. Konsentrasi sing salat. Ya ora.
Apa sebabnya masjid kok gak dituwi TV? Sandale dicolong iki TV yo entek sisan. Iki sing anu sesuk-sesuk neh berarti anu ning masjid iki gak oleh wong ayu-ayu ya. Lah kok iso? Apa? Yo malah lha kok awake dhewe duwe bojo elek digowo rono balik gowo ayu. Ya. Apa yo iso ning masjid tok ijo bojo yo. Iki ngene ya, Nduk, sarah. Lah iki lho Pak Dul. Kok mbok slempete ning mburi to. Wong kene iku mau ngurusi dheke kuwi kok wong dadi maling ki aja nyolongan. Maling niku gak nyolong. Baleni omongane iki lho. Om aku kok kleru ndelok ta balen ono. Dadi maling ki aja nyolongan. Lho, iki piye omongan piye lho kok dadi bopo iki. Maling ku nggih. Maling ki nyolong. Lah sing ngarani maling ora nyolong sapa ta gobloke. Iki kok omong kok bodho-bodho sampean iku lho. Mang sanjang mleh, mang omong. Dadi maling ki aja nyolongan. Lho, piye to cah? Maling ki mesti yo nyolong. Lah sing ngarani maling ora nyolong sapa goblok. Omong karo wong tuwek kok ora guru kok disalahke. Ngono. Piye, Cil? Nek penake piye, Bung? Apa? Penak yen ndang diguak teko produk iki ae. Jenenge kono, jenenge kono kabar.